Wah. Longgar men ngene iki. Beneran. Hah? Lah ya. Gambyong kok dioyak-oyak kondang metu ya metu aku marah bareng metu kancane mlayu. Mas Kojak. Iki mau cacane ndi? Mlayu kabeh. Oleh jan. Wah, setahun tanggapan pisane ra sida joget iki. Tak celukane ya Mas ya. Celukana. Kayak mau sapa ae. Tarno rene. Tarno. Sepoti co. Sepoti. Tarno. Jaga jarak manggonmu neng kono. Nah, hop. Sapa iki mau? Bambang Suryono rene. Sik manut aku genti, pelok 6. Turi putih ditandur neng kebon agung. Turi putih ditandur neng kebon agung. Teleret tiba nyemplung kembange opo. Iki opo? Kowe kono jaga jarak. Sapa neh iki? Utama rene. Kembang melati. Melati ambune wangi. Kembang melati. Melati ambune wangi. Ayo kanca padha ngaluri seni kabudayaan Betawi. Daerah ngambi apa? Kowe metu saka kono. Baleni jogete nek padha karo Bambang iki mau. Joget lanang genti. Kembang melati. Ayo kanca padha ngaluri seni kabudayaan Betawi. Daerah ngambange apa? Sing mbok benekke apa gombal tok kaya ngene rek. Padake ngene penyanyi tenanan. Kowe kono. Ayo ning jeblokan kono malah indah. Keri dhewe sapa? Carang rene. Gawa ning kono ki enek layare to, Nduk. Gedheke bareng dibuka ya enek wonge ya. Carang rene. Meja musik. Sabaya. Ayo temes. Yen joget ki mingkem. Tidak boleh mangap. Mingkem baleni. Mingkem, yo.
baine nduk iki. Iki enek sing leboni iki. Coba corong rek malih ayu men ra mungkin. Sapa jenengmu? Aku sing nunggu waduk kene. Kene ra nek waduke goblok. Waduk ngendi? Waduk botok goblok iki. Oh, ki sing nunggu waduk botok. Waduh men. Adoh men ki danyang nek biayaan teko kene. Mbah gen marino piye, Mbah? Aku kudu diambung kodok. Lah kojak mau minggat ning ndi? Cak. Alah kojak ra enek iki piye? Ya ditemok penyanyi sing ayu. Ah, demok nduk. Corong iso dadi lanang ngono kuwi. Ah, demok lambene kuwi tapuken. Gebuken karo iki nya, gebuken karo iki. Yo, Ji, Ro, lu onekke. Ya. Instruksi nyuwun pangapunten. Nggih. Menika pun konsultasi kalih panitia. Ngersake. Panjenengan kula sigrek sawetawis. Nyuwun sewu mangke saged kula lajengaken saksampunipun bahagian paripurna. Oh, ngaten. Nggih. Ngoten ngawon terus mawon kajeng kados patung. Nggih. Sing ngene iki. Sing papat balik sing sito gen kuwi wae. Ayo konsisten. Terus. Konsisten. Ngalah sik. Yo men tutuke. Nah. Aku ki wediku ora kebayar ngono lho. Arep cilaka. Listrik 6 sasi rung kebayar yo niki. Ayo kembali ke tempat masing-masing. Jaga. Corong terakhir rung rampung ya ki mau corong ya. Urung baleni kok ngetak. Kene yo. Baleni kok ngetak yo. Yo. Terus, Niki tasih danyang waduk wau, Mbah. Isih Nek ra mboten gelem lunga. nak kung diambung sodek aku gak gelem lunga. Dik, ndang Dik. Nang to dik mesake duwe Nah, Dik. Lah wis nyedak rono, lho Sodik mangkat. Oh, wah. Alah. Jan iki. yo jan gemati tenan. Gemati tenan wis. Mapan, merem mapan. Mapan. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Merem. Yo. Yo. Wah, yo. Tasih Mbah Botok melih. Aku wis kesel. Lagi sapa? Iki aku malah jarang. Dayange minggat gampang ae. Ayo demit iki mung diambung karo sepatu ae mari. Ayo jejer. Ketemu karo La Forza. Heeh. Laporsa. Ada Laporsi. sing duwe polisi. Polisi Bombay. Jurusan masak ya saiki. Dijaga. Polisi India. Coba utama ngarep. Lagune apa, Mas? Lagune Apa, Mas? lambene sapa kuwi? Lagune apa, Mas? Ini anak bayi Mbah Peng melu aja. Madepe rono. Tama kono. Tarno kene, Bambang kono, Corong kene. Angelica apa? Gathuk Tarno karo Angelica Pabila Damayanti. ya coba kendang Jaipong siap. Wayah wengi utan ngriwis rawe suwe. Dadi saksi
sing miring. Coba digarap cara sragenan. Maju sithik, Rong. Maju sithik, no. Palang sepur dilumpati. Monggo kundur aja ndelok banci. Bambang. Tomo. Tarno. Sing arep dhewe. Lah ya nek kaya manuk blek kok. Kaya cekeh. Gulu menjenge dawa, cangkeme amba. Bayi cangkeme ombo. Carang-carang. Carang. Nduk Satpol PP nduk kulino dicekel lho. Cah iki kerep angger ning Trowong kidule kantor Satpol PP. Timun. Nengen. Nyiwa. Nengen. Nengen nyiwa. Oh, goblok. Kancane nengen lho. Nyiwa nengen. Maju. Mundur. Sigarane. Ayo bangun nagarane. Ayo mas, ijeng pirang donggo mabut der mas, rasa penak kiyer mas. Ayo mas, ijeng pirang timun sigarane. Ayo bangun mas, nagarane mas. Ayo mas, ijeng pirang jolalilo. Sing jenenge tak terpesona karo. Ketoke ngono. Karo corong. Kuwi nesono ngentekke rinso keh banget. Lah spraine teles kabeh. Timun. Kanan kiri. Sing bener corong iki manut corong. Genah iki wisan. Kanan kiri. Lho, kowe ora nyelek dhewe piye? Lah wong geter kok udune iki aku pengen Nesu. Kuping kok cangkem kok. Ya, Dik. Lah kacuk.
labine ngono. Sigarane ayo mbangun agak gentung Mas Ijemi Mas kuning mas dadi rebutan rempeyek enak rasane iwak bandeng biasa masem MC-ne tuwek seneng kayane turu bareng aras-arasen au Dek, saiki mundur Tarno mburi, corong kene utama kene. Tetembangan. Colokane wali. Lagune apa, Nduk? Kelinci ucul pelok barang. Lagune apa, Mas? Kelinci ucul, Mbak. Lagune apa, Mas? Lagi bae. Ya. Pokoke kelinci ucul ki digarap maneka warna. Nggih. Mumpung ketemu karo campur sari anyaran. Arosta ya, Mbak. Iki acaran setahun rong enek wis apike kaya ngene. Elok, mergo kompak. Kompak. Dasare sing duwe ya polisi ya, Nduk. Polisi. Pokoke diguarap. Apa-apa kudu eneng. Komplit. Mumpung sing delok kah dianget ngene iki. Garap gecul sik. Buka bonang. Jebul orang ketemu, aduh kinciku, ojo minta aku terus kali nang Semarang, kinciku wis ana genti lanang lah jebulane grusak-grusuk keburu nafsu wakasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang kepanting
Jogete lanang. Corong. Corong. Begagah kabeh. Yo. Ngubangi kutha sateruse desa aku sing katrosani pijiku joget rock kaya ngono Gus. Oh, lah bocah ki ra pengalaman joget rock sing kaya ning TV-TV kae lho ora digatekke. Oh lah. Kupinge bosok. Lambene iki nggo ngrungokne. Joget rock ki ora peh roke digoceki ngono kuwi. Lah mbok lambene. Oh baleni, ditutuke ning dibaleni, corong tok liyane nonton. Yo. Kene. Oh. Maju cor. Maju cor. Apa ya? Apa ya? Ya ndase. Lambene ra entuk ngono kuwi. Iya. Enggak boleh. Mingkem. lunga mangetan Surabaya terus nang Bali bangun lunga ning Bali ora ketemu terus aku waduh sok cantik bisa anu iki. Kowe iki bareng ngono ki besus apik men nduk kowe pinter kowe iki. Kok ora mbatur ning Jakarta. Anu kok ya bocah iki dong-dongan mbok kadang mudeng kadang orang ngono ya maklum kok cah nek weton keri tur gak diinginkan ya ngono kuwi. Lah ya ki dhisik tak plototke ra iso-iso iki. Lah iya karepe kan kowe gak gelem to sing iki. Nekat metu. Nekat metu ing netelke apa-apa kok. Lah kok iso? Lah lahir untune nyantoli apa-apa iki. Tutuke. Garapane apa? Garapane langgam genti. Jebul ora ketemu aduh pinciku aja pita aku terus kali nang Semarang pinciku wis ana menyanyi. Nah iki. Walah. Tepuk tangan sekali lagi, Bro. Wis. Aku mahe mbok keploki seneng ngono apa piye? Tepuk tangan sekali lagi, Bro. Aku ki wong dudu manuk ya keploki iki. Kowe iki manuk ancol galeng kae jarene kok. Artis Ibu Pertiwi. Masuk. Iki apa lagune iki? Tutuke. Pengen anu kok ngrungake. Yo, ae lah. Bae. Lesake men. Sabar, Lho kok sabar. men. Golek didik kaya wong pekok kan lho. Nang ndok wis sabar mingkem lambemu nang. Yo, tutuke. Garap anu jaipong wi. Yo. Lanang wedok. Wedok. Yo. Boto apa? Masuk, aja diganggu. Piye ta jan iki piye ngono? Lah wong ya ora ditinding randing kan. Tindingi, anu ndut, tinding ana nggonmu ae, tinding ana nggonmu. Liyane menang kabeh gen diringi gendut. Yo. Ya, masuk. Ya tong. Sreng tereng tereng. Jasmu pitok lho. Yo, masuk. Nang.
Wis. Jan ngomong barang pasar Jambanan mau. Dirampung kan Nduk, ayo kita rampung. Mbak Beki. Garapannya apa, Mbak? Garape manuk sing ngendang ngono ae. Terus suwuk. La jebule Sampeyan gedene ra ketok. Lah wong yo tuwek ilate kan gak dawa. Dondomi. Oh alah. Cangkemmu. Ngene ya, Nduk. Gandeng iki wis rampung, mantene wis rampung awake dhewe iki padha ae ukurane iki manten rampung ya mau rampung. Gandeng iki mau ya suwe ra tanggapan. Ya pengen ngerti campur sarine Pak Polisi Antonius. Antonius. Jenggrik kae. Anton Medan. Antonius. Kae wongi nang kono ka lho. Wong endi? Kae lho, kaos kuning. Nyambi nyolong kae. Wis padha karo sedap malam. Oh, sing wedok iki. Ora. Masa kowe Bu Anton? Anton Medan mbuh karepmu. Anton polisi. Iki polisi lho, Nduk. Sanajan jurusan masak ning yo polisi. Jurusan masak. Wis siji mboko siji metu. Iki metune mumpung ketemu campur sari elok ngene iki ya aja waton metu. Yo. Tarno ngono sik. Gangsaran kendange dijaipongke pencak silat. Wah, iki salto mesti wah iki. Coba. Saya cincingnya kena. Sirap taktung. Tomo. Pemanasan ya ning arep pawon kok. Pencak silat kok kaya ngono. Bambang. Iki. Bambang. Lah iki. Was. Ada tuh. Ada tuh. Ika. Oh, nek urek. Dendang. Yo Bu Anton. Monggo ban. Ayo ndang kowe iki. Ayo. Mbah Mudin doleh ketekan nang mewek katoke suwen yo. Lagune odong-odong lho. Ngenyek kowe asline. Iki ala-ala sing dicampur sari lho. Nggih, Bu. Napa mboten tugas, Bu? Dharma wanita napa dharma waniti? Betapa hatiku takkan pilu dalam pahlawanku
berpulang Jarang siapa Karang hop. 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 Nesu ngene nesu. Nesu. Hei. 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 Rene sik iki masane iki. Oh, iki cangkemmu gak tau diloloi watu. Cocok banget karo Bu Anton ya. Cocok asli. Kurang dhuwur. Manak-manak kidang. Asine iki provokator iki sing orjen sing ning cedhak anu kan lho. Sing ning lor kan lho. Lah, ayo. Ayo arep nyadi kowe. Ayo. Cium seping 2. Cium seping 2. Cium seping 2. Wes mah. Wes. Lah diowol nyang sekrek karo. Wes nek kono rong wis mangsa bareng Wis nek kono ae wis. Yo Mas Torong mantuk. Yo Mas Torong. Bu Anton kundur Bu Anton.